calon wisanggeni mangke kula dipun lokaken dening Kyai Prabu Duryudana. Lah banjur kedapi nangge. Sranane piye dipun bujung. Embanipun ngantos dumugi laning naga. Sampun kendhatanipun bujung wisanggeni menawi dereng saged nyangkeng mestakanipun lare menika. Ya, ayo tak turuti penjalukmu. Dong sep. Jaya tekola enggal bapakno tumuli lunggono la gelarno kloso aduh klasane bedah tambalen jatahe mambu gawe isin lakake goleno salin kilo iki pabrik wajih kilo dicocopite sukuan kang semu tak tung Gong wis ngapain kok kaya dor ketakutan ki ngapa slow wae iki wancine gara-gara dayae teko lah enggal patenono ngawur tenan ora nek ora dikandani bocah iki iso kena paukuman sing abot kowe tak lakonane kaya wedi aku ki biasa dihukum oh iya ayo truk dayae teko lah enggal bapakno nong nekat tenan ben pokoke dung gong hei ngapain kowe ngene-ngene iki yo noleo ngapa medeni aku arep ana kowe merem medeni aku ta ora noleo wis titiwanci tetembangan ndang ora kowe ora digajul wong modar kowe ata bales sama-sama gajul aku padake nyepelekke rumangsane aku ora tau omong karo kowe ta terus krasa aku badut ora leren ora kowe leren Pak begijikan ora Pedro ora ngomong nek ana ndara jangan nangka janaka jangan nangka nyuwun pangapunten Den ora dadi ngopo aku ki gumun Bagong ki wis tuwa apa isih bocah empun tuwa pripun ta Den jingkrak sarunge munggah wis tuwa kok ranggo kathok njero ranggo ora teles salin ngomah ngono kowe asemen truk ape maneh wong amlan aku mumbul-mumbul kaya macekluk-cekluk ngono rasane badut tenan kowe nek domongi ora mbok ya nyuwun ning Madukara apa piye mboten cukup ukuran sampeyan kali kula beda ya tak tumbaske nan iya tenan aku ora bakal goro winginane tak tukokke tak titipke Semar buka ayo buka engko nek wis nengok kowe iki ukurane soalé padha karo aku mesti tanggo dhewe to ayo lah jeng mulai ampun titipke Semar ndara niki ukurane padha mang titipke gareng pun jetor kombor-kombor tak citet to pokoke aja titipke ponokawan ora tekan gone ndara Kakang Semar kula didhawuhi dening Kanjeng Koko Prabu kinane elek-elek kelawan wisanggeni anakku lanang nggone bakal njabel negara Mestina yen to kateman wisanggeni njabel negara tan wurunga bakal cabar Bratayuda jaya pinanggun Kakang Semar